Duduk panas iki. Du menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Lho nggih lho Bos. Dadi wong ki ora mbetak-mbetakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi. Wah, sakane adae jenenge mangkok. Ya aku wis Sik lho mangkok. wis. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih, jenenge kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didirik-dirikne kudu diketokne. Dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono. Mang ya. Mangkok Kok akeh men sing mbok tekokne. ya nek gandengan sendok Sendok nyuruk matamu ya. nesu. Wong su tekokno. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Kula kersanipun jangkep Mas. Biar abot. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Saken. Saking Sragen. Ning jen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Litik ha. Proborini karo Mas Lutu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Didum ta nggih. Nggih no, didum no coba. Turuk wis sempek kae. Monggo ana sing nom ana sing tuwa. Sudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. Nek ngeten iki kaya kula kalih si Prigel niki cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek ngono ya. Probo Pokoke 24 karat. Ha iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan delok raine Mas. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampeyan dulur aja jahat-jahat. Mas ya delok prehen-prehenane ku mesti dulur Kakang Adi. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike. Iya. Ning aja sia-sia iki Mas. Nah, iki sapa? Iki masih rene sampean percaya aku ganteng. Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge bangir padha bangir. Matane ya blalak-blalak, cangkeme sampean wis tata gingsel kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo cangkem-cangkem. Iya saking terus. Ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa lho kepiye? Lho bojoku iki mandi lumpur ki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Lho, sampean aja nanya to Mas karo bojoku. Bojoku ki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alfa. Sampean lu numpak apa? Mas. Aku numpak apa, Mas? Lu malah wedeni ya. Bojomu Karo apa-apa. Delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik. Alfa iki gedine sepiro? Alfa gedine sepiro? Bojoku ya penak dikasih. Ngalor ngidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Lho, Sing dibanggane apa? Kaya awake dhewe ya Mas nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame paling gak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Puyuh he. Puyuh he. Cace. Mas. Dodol awak dhewe biasa mbado.
bintang 5 mbok pamere. Bojo ki bendina ngombene bintang 7. Kuyer Mas kuyer. Kuyer. Gue ngempet luwe ngono kuwi. Mangsa Ya tak kon numpak apa kon rene mang. Iki jenenge wirawiri. Wirawiri. Oh. Aku kaget tak kira ki menek binatangmu dagelan nek. Kok ngono? Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi iki nek pomo ngejak Marsidi sapa? Pak Sentul. Marsudi. Marsudi Mas ya ampun. Kene timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Ya. Coba deh. Peloknya sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlemu bojomu kok. Bojo kula mbiyen iki lemu Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase pada gedhi. Lah lak kaya katen batel kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku kowe nggih kembang melati to kene ne. Ah bojomu mbok kowe kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Aja kaya ngono. Lemah. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati sama. Nek esuk iki kayak kembang api Nduk kene Nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Oke. Pangapunten Mas Marsudi. Nggih monggo. Iki aku duwe karo Mbak Proba ya. Kenyek. Pengen duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya Nduk ya. Ora usah langsung. Coba. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kangen sih aku terus loh. Ngetai aku terus Doni. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Iya garda wong kowe iki kaya gapura. Mula ya garda kuwi. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri les. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Ngono Mbak Mbak Putri sopo? Mbak Devita Putri. Mbak Devita Putri kalih Mas Praka Yoga. ngerti ya rek. Keterima TNI napane. Iki lho biyen AL. Apa? Apa kuwi? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku iki. Lambemu. Nduk. Selamat bahagia terus itu. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Mbak Yu Putri. Bojomu apik suarane. Kuwi sapa, Gak? Yen ndak rungokke Aja ngisi-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya, matur nuwun. Kan sampean aja ngalane, sampean kudu koyo sinden sunyah-nyoh, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah-nyoh. Oke. Wah, lah kok irungmu godi men sik. Wek wale. Waduh, iya sorry. Wirung kaya ngono. Sira bentuk ngene ya kuwi. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke matese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Lah, bulu kutuk. Kowe ngelone piye? Piye to kowe kok Kowe nglamun iki? Loh, nek ret sakmene batese Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Lah kene. Ret rono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku blu kuduk koyo kutuk gemuk. Samu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase. Ora njur ora kepenak. Apik suarane. Hidup yang baru. Loh, sama. Tidak, Edian. sayang.
Iya. Terus bablas rono cedake ngisor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo aku Punduke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik kok. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Bareke teko. Swiss. Makane iki. Swiss apa turu ning ilo-ilo Swiss ya. Wong ngamal mangan soto ning ilo-ilo lak Swiss ya. Iya sate. Iya wis sate kopoke ya. Ya. Panggilane sayang. Aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. Yaitu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Terus terakhir. Orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Ngono kuwi. Lho. Nyeneni kok sogrok kupingmu. Mas Kluduk. Diajeng. Sampai lah iya tresno karo aku. Jane ora. Tak kepruk ya. Iku ya. Aku kadung tresno kadung tekake lho bandani sampean. Oh, beloni aku kowe. Tapi badani Ya tresno iku tanpa upama lho Mas. Untung malah biru lho. Aku semoga kekal berlimpah Ngapa kok melu-melu iki? Aja iki ngapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis nek kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kaya pasangan munyuk gandulan. Apa to? Iya. Berlimpah berkah selalu. Amin. Nano. Ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri Si Ande lu. kowe kok tak suwek contongmu lho kok. Putra Putraku si Ande lu. terus nang kowe iki kanmu iki ora nyambung. Putra putri yang Monggo langsung dados gending. Tablaske anu bae. Ning dindi aja nganti diculke tetep digundeli wae. Wis penak. Kene karo kono lah. Nyai apa to? Jeneng kali limbuk to. Iya. janjine orang tenanan jebule agar dikunjungan. Ya. Kene udah pikir jatuhke mulai berdua. Pulau wis kerjaku ya piye wis pancen dadi nasib
taksir marang sliramu aja dadi rutine hatimu. Samar yen rata pikir waduk aja kuwatir Mano agak Ana kata mangira endang tak budal aja digondeli aku dir aja digondeli matur beng manggung Mbak Priko, Mbak Proborini yang luar biasa Mas, ini. kersanipun kecakup galun iki Inggih. karena keluarga dari luar negeri ya dari Singapura biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan Mbak ini. Inggih. Ya tulis sekejap nggih. Monggo. Ya, Nggih. ya, gini. Monggo Mas. Sini. Ayo. please welcome to sit Oke. Japadang nalongso jaman rekoso urip pacengan utine ralusan ati tentrem ambek karo seneng ora tojo potong yen kita kang wis ayo rek maku neng kuningan ayo rame-rame bebarengan cahaya sapa gelem nanti aku malam minggu berkenalan campur. Kambil, ayo.
Wes ki kojo. Wes jo. Go. Yes. Wes bejo tenang ki kok. Good. Ini bos, ini suatu kita. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iya wong Spanyol tuh. Masa Spanyol wireng nih. Begitu. Terima kasih sih kok Kamboja gitu lah. Siap. Yes. Thank you. Kita Pak De. Pak De kita iki susah tuh. Oke. Siap. Moga lagi. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekitar. Saya ingin bertanyakan itu. Oke, enggak apa-apa, sini aja, enggak apa-apa, bentar aja. Bentar. Oke, ya oke, siap. Nah, gimana, Ge? Sekitar. Oke, yes. Loh, yes. Sini sebentar. Saya ingin bertanya sini, bentar. Ini kita bos. Jadi itu saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada Ya dari luar negeri. Iya. Sini. Ngeten. Jadi wong luarnya seneng karo budayane awake. Alhamdulillah. Saking Singapura jauh. And the Italian speak and the Java? No. Where do you from? Where do you from? Spanyol. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya aja, cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yosi. Yos. Hah? Oh, Yos. Kamto. Ngawur kantoy blatik sapi semoroto kok. Waduh. Bisa. Piye ya nek teko, Mbak? Transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo ngarani bocah ki sopo? Kakake sopo to? Lah. Kakake sopo? Brother. Sister. Sister. Oh, Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono. Ini putranya ya? Putranya? Anaknya. Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah baru pertama kali ini nonton wayang kulit tadi, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Bener. Bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Oh, nyampe minggu kemarin. Pulang minggu depan. Oke. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Mana lho ngisi-ngisi nih lho. Wong ya dhewe iki sebagai warga Indonesia wong Jawa aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buli wis omongan kok tak tinggali. Ngisi-ngisi ngono iki. Tak tinggali. 200 sae. No, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes. Ini Angel Senden. Yes. Senden kan. Enggak apa. Oke, Angel Senden. Oke, yes, very good. Angel Senden. Sesuk sing bene ben gawe ning Spanyol dicampuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane ape jangan Spanyol. Terima kasih banyak. Thank you, Mr. Bios. Thank you. Terima kasih, Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh bisian. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana iki karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arep bulan April nggih atau ning Spanyol. Alhamdulillah. Iya apa, Mas? Di luar Banteng. Aku sama yo beda kok iso. Thank you, Mr. Ross. Terima kasih. Terima kasih besar. Bos, Niki enten bintang tamu. Siap. Sik ono Mas. Isih. Kekuatannya dalam multi talentnya luar biasa. Nggih. Ono.
isih bocil Ya kan Mas. legit dari kota Sragen. Ngoten nggih. Wah, kene. Luar biasa. Oke. Ah, Ya.